Ulo siluman ing tengah alas. Diceritakake dening tukang cerita. Jenenge Mono Widodo. Dene kanca-kancane biasa ngundang kanthi aran Dodok ngono wae. Bocahe prasaja. Ora kaya bocah saiki sing sithik-sithik sambat wong tuane. Deteke katon dewasa. Amarga minangka anak mbarep kang kecunggah momong marang adine. Sakliyane iku wiwit cilik wis digulawentah dening kahanan. Dheweke wis kulino ngadepi rekasane wong urip. Nalika melu wong tuane ngumbara menyang Lampung minangka peserta transmigrasi. Ing Lampung, Widodo lan wong tuane dalah adine kang aran Tejo manggon ana kampung sacedhake alas kopi. Kang uga katelah alas homogen. Kang werdine alas kang ngandhut taneman sakmacem. Kang kapetung paling akeh dhewe. Wis dadi pakulinane bocah-bocah kono sarampunge mulih sekolah padha dene dolanan kono ngalas. Menawa ora dolanan jitung umpet ya golek wowoan ana kono. Kalebu woh kopi sing abang-abang. Mbuh duweke sapa ora direwes dening bocah-bocah kuwi. Sawijining dina nalikane rampung mulih sekolah, Widodo ngajak adine apek woh kopi ana alas. Nalika kuwi Tejo nembe kelas 1 SD. Nembe seneng-senenge dolan bareng kanca-kancane. Tejo kang dasare wis suwe kepengin dolan turut alas langsung wae nyagui ajakan saka kang masih iku. Malah banjur ngajak kancane loro melu golek woh kopi ana kono. Jebul kanca-kancane ya padha dene kepingin sobo alas. Sawise padha pamit wong tuane dewi-dewi, bocah-bocah banjur padha mangkat bebarengan. Mung wae bocah-bocah mau ora pamit menyang papan ngendi kang bakal tumuju. Kuwatir menawa mengko bakal dipenggak pepinginane sobo ono alas kopi mau. Kanthi nggawa kresek ireng, bocah-bocah kuwi banjur padha mangkat kanthi sesideman. Kresek kasebut perlune kanggo madai woh-wohan kopi kang bakale tinemu ana alas mengko. Nalika wis rada adoh olehe ninggalake padesan lan arep mlebu menyang alas, bocah-bocah mau padha dene meruwi wit-wit kopi sadawane panyawang. Wite sing akeh tur ketel njalari sajroning alas kasebut dadi katon peteng. Sadawane dalan
tumuju menyang kebon kopi. Akeh dikebaki dening alang-alang lan suket gegrumbulan kang marai gatel neng sikil. Ono uga siji loro wit jambu mete ono sapinggire alas kang ora keranggeh tangane bocah-bocah kuwi amarga saka tuwa lan dhuwure. Nalika wis cedhak panggonan wit-witan kopi, bocah-bocah mau padha ngawruhi saperangan wiji-wiji kopi kang wis mateng. Padha sumebar ora ana sing njupuki. Kaya dene meruwi permen sing rupane ndemenakake, bocah-bocah kuwi banjur padha iwut anggone apek woh-woh kopi mateng kang grombol ana ing pawitan iku. Wit-wit kopi sing racake endek-endek ndadekake bocah-bocah padha dene sangsaya seneng anggone njupuki wiji kopi sak akeh-akehe. Nedeng-nedenge oleh iwut anggone njupuki wiji-wiji kopi kuwi, dumadakan widodo meruwi ula kang gedhe banget. Ora suwala, bocah kuwi banjur bengok. Ula! Ula! Krungu panjerite widodo kang keprungu kami weden kaya mangkono mau ora sronto. Bocah-bocah banjur padha dene mlayu sipat kuping marani dununge kang mase tejo kasebut. Tekan papan panggonane widodo, bocah-bocah kuwi padha dene meruwi ula raseksa. Mbok menawae yen mung nguntel bocah papat kasebut isih bisa nambah. Ndase sing gedhe dawa katon medeni. Ora kalah medeni tinimbang sing biasa ditonton ana tipi-tipi kae. Ula iku nglingker ing sangisore wit gedhe kanthi matane merem. Sajake nembe turu apa semedi ngono kae. Tejo dhewe njolo lan keweden ndeleng ula sing gedene ora makakat iku. Malah panjerite cetha luwih soro tinimbang kang mase. Panjerite bocah-bocah mau jebul malah ndadekake ula kasebut kaya dene keganggu. Lan banjur ngelekake matane. Katon cahya warna abang mencorong gedene sak lepek mandeng marang bocah-bocah kuwi. Saja kaya dene ora seneng amarga keganggu anggone turu. Apa dene wis wani njugarake tapane sing wis sauntara suwe. Sing luweh aeng maneh nalikane ula kasebut ngigel kaya dene arep ngolet. Katon menawa sejatine ula kasebut ora napak lemah babar pisan. Tejo saya keweden lan awake ndredeg wel-welan kaya dene dilolosi otot bebayune. Ora bisa ngopo-ngopo, mung bisa nangis mingsek-mingsek. Dumadaan kaya tuwuh kewanene. Widodo enggal-enggal narik tangane adine lan ngakon bocah-bocah
supaya enggal-enggal oncat saka kono. Bocah-bocah banjur padha dene mlayu salang tunjang golek slamet dhewe-dhewe. Karo gandeng tangane adine Widodo banjur akon supaya playune kanca-kancane kanthi gandengan tangan. Bocah-bocah banjur padha gegandengan tangan kaya pakone kang masih tejo. Tejo dhewe mlayu karo isih mingsek-mingsek lan undang-undang kang masih. Mas, mas, aku aja ditinggal. Kaya-kaya wedi menawa arep dimangsa ula kasebut. Kamangka tangane dheweke isih digandeng kang masih. Watara setengah kilonan adawe saka panggonan ula kuwi, bocah-bocah banjur mandek anggone mlayu. Ketara menawa padha dene kekeselen. Saking kaget lan wedi. Uga amarga saka adohe anggone playon iku. Ambekane padha dene menggeh-menggeh. Sauntara malah ana sing ngompol ana dalan lan sandale ketinggalan sebelah. Kang Mase Tejo dhewe mung meneng karo milang-miling kahanan. Kira-kira ula mau nututi apa meneng wae utawa lunga, nanging tumuju ana papan liyane. Sawise milang-miling sauntara suwe, Widodo banjur ambekan landung. Mbok menawa kelegan lan yakin menawa ula kasebut ora nututi lan kahanan wis aman. Tono kancane Tejo sing sandale ketinggalan ana papan kono mau malah nangis. Dheweke wedi didukani wong tuane amarga sandale ilang sasisih. Dheweke ora gelem bali amarga wedi menawa ditedes wong tuane geneya sandale kok nganti bisa kecicir kuwi. Mas, tulung to golek ana sandalku, Mas. Aku wedi yen ditukani bapak ibuku. Yen mulih kok mau nganggu sandal sasisih. Krungu tangise Tono sing kelangan sandal iki, Widodo banjur ngereh-reh supaya bocahe enggal meneng anggone nangis lan ora susah nggoleki sandale maneh. Nanging sajake Tono wis pedi didukani wong tuane malah mberot ora gelem mulih. Krungu tangise Tono iki, Widodo banjur mutusake bali menyang papan panggonan sakawit. Alon-alon anggone mlaku nyedhaki papan panggonane ula raseksa mau kanthi ati kang ditatak-tatakake karo mikir kepriye bisane uwal saka pambledike ula raseksa kasebut menawa wis tekan papan sekawit. Tekan papan kang dituju, bocah-bocah padha meneng-menengan. Widodo dhewe isih delek-delek ngelingi kedadeyan sadurunge. Mbok menawa mengko dheweke lan kanca-kancane
bakal dibletik lan diuntal dening ula raksasa mau, banjur kudu kepiye. Dumadakan ora adoh saka papane ngadeg, dheweke meruwi bleger kaya plastik melonyoh, bareng ditamat-tamati jebul pancen kuwi tilasan dale tono. Ning sing aeng tilas sandal iku kari separo, dene separone wis leder lan gosong, mung nyisani bagian driji lan jepitan plastik wae. Iki lho tilas sandalmu wis melonyot kaya dene mentas diopong wong. Arbu anggo apa piye? Pitakone Widodo karo nyengenges. Mbah aku sandal kari separo, piye nganggone to Mas? Semaure tono karo merengut. Widodo banjur mbuang tilas sandal iki sawise dituduhake marang tono. Sabanjure bocah-bocah kang kapimpin dening Widodo enggal-enggal ninggalake papan kono bali mulih. Kresek-kresek isi wiji kopi mateng wis ora direwes babar pisan. Perlune enggal-enggal bali tekan ngomahe dhewe-dhewe. Sadawane dalan-dalan bocah-bocah padha meneng amem. Kabeh ora keprungu guneme babar pisan. Sawise tekan desa, Widodo pesen marang adine lan kanca-kancane. Mengko yen wis tekan ngomah, ora susah matur neko-neko marang bapak ibumu yo. Tundane malah golek perkara, malah ditutuh sing neko-neko. Iya Mas Dodok. Semaure bocah-bocah meh bebarengan. Bocah-bocah enggal-enggal tumuju menyang omahe dhewe-dhewe. Mung tono wae sing mlaku alon-alon. Sajake isih wedi, menawa mengko tekan ngomah bakal ditukani wong tuane, awit mung nganggo sandal sasisih. Saiki alas kopi kasebut wis wiwit ilang, kalah karo pemukiman penduduk kono. Cudal kapetik sacuwil saka mysticreunion.wordpress.com. Matur nuwun.